Belum mateng. Ora iki kok monggo. Monggo berarti kan langsung monggo diminum, monggo diunjuk. Monggo kok kayu manis. Ireng-ireng. Iya. Kayu. Anggo kayu manis barang berarti ya. Rupe. Insyaallah. Jombo. Gosok. Dilek iki. Iki kali. Itu iku pasu. Lho, iki sore lek. Iya. Aku kok syuting ya, Har. Kirim aja. Ayo. Nanti bijiun. Angkat tak. Beda kosa cepet blok. Wes sadunggu. Ono dikodak ya. Ayo, Bud. Ayo, Mbah. Biasa, Mbak. Wis masyaallah berkala dhewe. Mulai. Lho bakar guri. Ayo. Aku mek jangan temu. Piye, Mbak? Jangan dibakar aja malah. Lele krop. Foto-foto. Iki. Kayak iso ndelik iki polahe piye? Ini, Mbak. YouTube iki lho. YouTube lek Har. YouTube apa lek SMA apa lek? Jam 11-an. Pasang. Yo, Mbak. Kok gak lele, Mbak? Jangan. Ya, Mbak, 1, 2, 3. Ora dikode. Mau kirim itu. Mak kali. Bisa digak-gak kok anu. Wis matung mana. Kucingnya gen waret. Emang dagingnya ini ada di matang hari ya. Banyak ngirim. Cek sana. Coba di sini keruk dah, wes sekarang masak. Gak apa ini? Mantap. Enak. Gua karo Arti mau. Kasihan nih lek nar. Nar bunyi jiwa karo. Blangko lek narek. Wonge terus buntut.
lagi kok jikono. Kotor Pak Guru. Ngerti HP ikuti yo. Panas panas. Tidak mau. Enggak mau. Enggak mau. Gimana mau